Yo, ngaturi Pak Dewata sik. Serampat Mas Pandu. Monggo, yuk serampat yuk. Kokean malah gumoh. Boten. Nggih to, Pakde. Boten gumoh. Pripun? Kelenger. Nggih. Boten pangestune tesih pinaringan sehat. Nggih, mila kula matur niku ora merga menawi kula ningali Pak Dewata ki mbeksa monggo tamba kangen. Ah, niku. Nggih. Karo nggo golek duit. Dadi wong nggih nek niku. Nggo golek. Leres niku. Nggih. Ning rak nadyanto ngaten sing jenenge budaya niku ora kena kinaya ngapa nggih ta? Nggih. Ning sing cetha. Nggih. Wong niku nek srawung budaya mesti budi pekertine halus. Oh ngaten nggih. Beda karo sing ora tepung budaya. Nggih. Mergo ora duwe filter nggo nyaring rasa. Patut lan ora niku ora mboten enten filtere ya Pakde. Oh, gumantung. Nggih. Pas sinaone. Leres. Kula mboten langka nek wong sing saking Jaban Rangkas sing luar negeri iki sinau budaya Jawa. Nggih. Mergo budaya Jawa niku ora iso ditelaah kanthi instan. Leres. Kados wau sing kula aturke nek kembang ki ora tegese makane demit iku ora. Nggih. Mawa werdi. Nggih. Padane Sinandi. Nah, niku riyen enten musala napa masjid temboke dhuwure gambar waluh. Nggih. Niku pasemon wallahi kabeh gumanten ing ngarsane Gusti. Leres. Ora bedane wong ibadah. Nang ibadah, Ibadah niku golek napa? ibadah nggih golek berkah, Golek ganjaran. golek ganjaran. Ah sing bener golek ganjaran apa nyedaki sing paring ganjaran? Oh ngoten nggih. Lho, pripun? Nek miturut Pakde, Ya nyedaki karo sing paring ganjaran. nggih. Mergo sing paring ganjaran sing kagungan wenang maringi lan ora maringi. Nek saben mek golek ganjaran tanpa nyedaki sing maringi ganjaran. Niku ya sombong tegese. Suwe-suwe lali. Nggih. Ya rumangsa wis. Rumangsa wis entuk sing dikarepke, Nah, terus ora nyedaki karo sing maringi. nah. Nggih. Mula sakniki jenengan ku cedhak karo Mas Dwi. Lho kok ngoten? Lah sesuk ana nanggap le. Oh nggih. Nggih. Mula sing jeneng ganjaran niku lantarane sapa-sapa. Nggih. Nggih to Pakde. Mula Gusti Kang Karya Jagat niku nek paring ganjaran niku tanpa kenyono-nyono. Nggih. Sangkan paran, sangkane saka ngendi, parane saka ngendi. Ora mudeng. Ora Nggih. mudik ning entuk. Leres. Ngoten niku. Pak Dewata istirahat rumiyin, gentos Mas Gareng kiprah wayang wong. Wah, niki. Sing rada dawa Mas Pandu. Sak jam ora masalah. Ya. Ora apa-apa. Nggih no. Engko entuk jatah saka aku separuh. Pokoke bengi iki Gareng joget sak setruke. Ya ora ta ya. Maka ricik-ricik salah. Maka yo.
Pripun Pak De? Jos ta. Piye? Pengamat. Jos kandos. Jos Kita 100.000 rupiah kagem Pak De Marwoto mergo wis ngelem Mas Gareng. Amit. larang ki kabeh niku basike dhewe-dhewe. Betul. Tukang ngelem iki kok untuk saweran. Supporter ki abot lho. Supporter ku ora sekedar mek nganggo tenaga karo swara, olah pikiran, memberi semangat kepada pemainnya. Lho bener ning supporter entuk kok sing disporteri ra entuk. Lha kuwi aja nyalahke aku, nyalahno sing ngenehi. Pripun Mas? Bayu anake Ki Anum Srata. Piye ngopo? Sing iki supporter entuk kok sing joget gong. Supportere itu Sing joget gong. sampean pengen itu Heeh. dadi supporter. Pak Dewoto sing joget serampat alon-alon pisan meneh. Ayo. Tak lem sak api-apike kowe kok. Iya Mas. Ore! Hop. Kuwi ora ngalem ning nyenyek. Ngene. Nggih. Pelecehan. Lah. Lho nek budayane dhewe dilecehke, nek wong manca nglecehke aja nyalahke. Nggih, mergo awake dhewe sing ora iso nghargai. Ora ngargai. Iki memberi semangat. Ora semangat kuwi. Wong aku lho apa-apa kowe. Weh. Ya wis, tak tarik. Jenengan dilecehi ngoten niku nesu mboten Pak De? Lah ya nesu no kudu. Duka to? Heeh. Tegese panjenengan nek nesu niku mbelani budayane dhewe. Lah, sapa 100 kagem Pak Dewoto mergo mbelani budayane awake dhewe. Lagi iki lho nesu kok entuk dhuwit iki lagi iki lho. Kowe nepeleke wong nesu. Sing jenenge wong neng sinetron, neng film, neng ketoprak. Ki nek nesu kuwi ajol acting. Ora sekedar nesu, nek nesu njur person ora nganggo acting. Ngantemi wong, iki nganggo acting. Angel lho. Nesu ngono iki angel. Nyatane kok ora iso kok. Apa mek sorawe luput ki piye? Kuwi emergency mungkin nanti. Emergency mungkin nanti. Emergency kok emergency. Lah yo, angel ora iso. Coba Mas Gareng iso ora ekspresi nesu iso ora? Iso lho. Piye karepmu? Lho kok iso kowe gawe nesu aku? Masalahnya apa? Apa masalahe? Loh, Lah, kok sing nesu kono ah. lah yo. Nah, wah elok, hebat Mas. 100 nilai kagem panjenengan mergo ekspresine wis entuk. Aku ki mbuh aku kok. Bijine Mas, nek dite wis entek. Bijine 100. Nek dite iki wis entek. Walah kere. Tur nesu ora ana dadakane niku kan mengada-ada. Lah iya ketok nek golek-golek. Golek-golek. Wah, tendensius apa modus. Nggih. Wong Pancen ora aku ki golek-golek wong ning kene pancen golek dhuwit kok. Ya duit ning sing nganggo jalur apa mek kancane nesu untuk duit kok nesu. Ampun nek pancen meri arek entuk entuk kae. Ah, Dalango. mah. Akhire ya wis ora. Lah wong kono wis dibayar lunas aku kuwi bayar apa? Kuwi wis dibayar lunas. Iki engko sing matur Pak Dwi iki aku. Jebulane dalange apik gareng tinimbang Mas Bayu. Iki apik dalang. Wong basicmu wae Yen ki aku ora wani guyonan. Aku tenanan. Oh, ora aku ora tenanan karo muni aku ora wani guyon. Iya. Lah apa ta? Loh, walate gede, akeh dagelan lajar dalang mati kerep. Kok Kowe aja sembrono lho kowe. Mati ra bendina ya. Mati ra bidira piye kok. Ayo mengko pengalaman to. Pengalaman. Ora petuk bojone Aja anake. digebyah-uyah. Apa-apa njur padha karo ki aja. Marbagyo ki duwe karisma, duwe ciri khas dhewe. Loh, sampean iki duwe karisma, duwe Honda, Lho duwe niku sampean ku entuk sponsor kok dealer kok piye? Didumi nek entuk. Jajal lo. Mah ra Saiki wani. nek padane njur dilalah. Wah, Marbagyo Gareng Semarang dalang ngalahke Mas Bayu. Apik to kuwi. Penggemar Mas Bayu ngamuk aku disantet. Aku sing tanggung Lho jawab. kok sing disantet aku kowe tanggung jawab tok ngopo? Lah ya mek innalillahi wa inna. Wis to, percaya. Dalang. Mah, Kowe iki dalang apik. saya tuh sudah menerima kodrat sing diparingke nyang aku. Wis, Wis, omonganmu ler batin. jatahku ki
Dagel yo dagel ora. Ning wis ikhlas kowe omong ngono. Ikhlas. Lahir batin. Lahir batin. Kula aku entuk pirang-pirang atus ku rasah meri. Jatahmu ki ya ora entuk. Ku wis kudu apa. Iya. Sing ngomong kowe lho iki. Kudu Lahir aku batin lho. lho, lahir batin lho. Aku cuma lahir batin lho. Wong kuwi pisan iki dinilai karakter utawa attitude. Wis omong dhewe lahir batin, jatahku ki ya ngene, kowe iki entuk jatah dhewe dibayar dhewe. Kondene aku karo kanca-kanca seniwati entuk saweran jatahe panen kaya ngono. Ditampa wae. Ikhlas lho ki muni ikhlas. Alah PREK. Apa kuwi? Prek. Kok nesu. Ora ikhlas. Tegese Aku yang perkara dalan ikhlas yang perkara duit botongo kowe. lah aku mampu nih piye aku wis trima nek aku ki kudrate dadi ganteng. Kowe bab profesi. Ayo. Ya profesi ki ono efeke ora? Ana Antara lain yo saweran ki mau Mas Bayu profesine dalan tanggapane larang. larang. Efek daripada profesi itu Betul. karo kabegjan. Lah yo Ora iso dimerekke. Sing sekolah insinyur bareng nganggo rono lho. Ning sing lulusan SD saiki jadi direktur kuwi yo ono. Meskipun tidak berbasis kompetensi. Balah iki. Ono. Ora nyandak iki. Nggih. Angger aku omong ngene. Anu, ulung-alung. le arep mikir kompetensi piye wong saweran we rung entuk kok. Lah sing penting Kowe wis kok saweran entuk aku lagi mikir kuwi mau. lho ya sesuk nek dalang melu dalang liyane. Oh sesuk aku ora dijak ning Malang ora dijak. Ora dijak. Ora. Alhamdulillah. Kowe melu Iya. ning Malang. Aku nang omah wae. Wale. Bakune bengine iki mangayu bahagia bersih desa. Oke. Menyongsong hari kemerdekaan. Oh. Nggih. Lombane wis werna-werna lho iki. Iki sing diarani sesuai dengan apa yang diraih oleh pejuang atau pahlawan kita dulu. Kita itu merdeka. Apa arti merdeka? Apa Mas merdeka, Mas? Merdeka itu dari kalimat itu merebutnya dengan pengorbanan yang yang luar biasa. Jatahmu Merebut apa meraih? Kalau saya sini tak ralat, sekarang jangan merebut tapi meraihnya dengan pengorbanan yang luar biasa. Karena Nggih. apa? Kita merdeka itu tidak merebut kemerdekaan orang lain, tapi meraih untuk menjadi bangsa yang merdeka. Betul. Itu Terus meraihnya. Terus dedikasi pahlawan kita dulu jangan dikecilkan. Karena apa? Jangankan kok harta nyawa pun dikorbankan. Nggih. angel. Istilah iki angel. Pahlawan kita jangan dikecilkan. Oh, pahlawan dhewe iki dhisik amplifier kok enggak dikecilkan. Maksudnya dedikasinya dulu. Arti daripada pahlawan itu jangan dikecilkan. Betul. Jadi dedikasinya jangan dikecilkan. nggih. Terus Karena besar korban nyawa pun oke. Lah, karena Nggih. itu kita isi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif, termasuk diantaranya seperti warga sini kumpul bersatu merayakan kemerdekaan, menyongsong dan berbuat yang terbaik untuk bangsa dan negara. menyongsong kemerdekaan iki werna-werna carane. Betul, Aneka lomba ana. betul. Lomba karaoke enek, lomba voli enek, gitu. Lah, kula arep menyongsong kemerdekaan karo nyuwun berkahe Mas Tengkleng gen nembang. Iki sing tanten. Iki dalang entut iki. Apa? Dalang entut Kontut iki lho, jenenge sapa? Tengkleng. Teng ki swara, apa teng ki mambu, kleng ki swara. Swara sing mambu ki apa? Entut. Ayo. Ya, Werna-werna. suara sing mampu ya ora antut. Apa? Kowe tangi turu nek nyuara ya bapmu mampu. Oh, Kowe jenenge badeg. kalau ini saya salut, suaranya masih utuh dari dulu wajek Mas Tengkleng. Nggih mantek tenan. Sing ora ajek ki mung rambute tok kowe. Ora rambutnya mesoi jek konstan. Konstan. Ana meneh sing ora ajeg. Apa? Tanggapane. Oh, ning saniki laris. Alhamdulillah. Malah Mas Tengkleng iki mesti angger ketemu nakoke piye generasi muda dalang. Nah. Sambene saniki ternak sapi lho. Ah wis ki jodohmu, Reng. Jodohmu jodoh. Wong kono dhewe lho ketok jodoh ki lho.
Nganti saiki dongaku Mas Kleng ndang entuk bojomu ngono lho. Maneman digurke. Dede, seneng ora kira-kira. Peh, juragan sapiye jakete jaket kulit. Cah iso. Yo iso ngapusi kuwi. Lho, kowe Ngapusi sapa? tau ngapusi gareng po? Enggak tahu. Kowe mek wong sere. Wong ora tau ngapusi kowe lho. 303. Tegak kok suwe perjudian yo. Penipuan iki lagi menang ayem lagi jaluk berkahe Ki Tengkleng suarane kaya ngopo. Iki juga pengarang lagu sing lagune. Oh, jos no. Lagu sing anyar apa Mas wingi, Mas? Burung digawe. Ingin melupakanmu tapi cinta. Wah. Kaya sinetron ya. Iya. Lho, wong iki Kula ku matur nuwun lho Pakde Maroto. Nggih. Matur nuwun kali Mas Dwi nggih warga masyarakat. Pripun, Mas? Pripun? Mas Dwi iki Kanca. Iya. Iku kanca kecil. Oh. Saniki sukses alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong niku yo netepi kodrat. Kodrate sukses yo sukses. Amin. Setuju lah. Tunggu. Mulane kowe kodrate ora. Wong iku duwe kelas kodrate entuk saweran ya kudu nampa gitu, Pak Dik. Ah iya. Aku trimo ning Pak Dwi ora trimo. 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 Pak Dwi ki ora trimo, Pak Dwi maringi. Sing maringi kowe sapa? Pak Dwi. Ah saiki matur sing maringi iki Pak De Marwoto. Iya. Iki jago. Kowe kerasa wis iso nek dolar. Aku Mas Kleng napa Mas? Ayo. kepengin Mas Kleng nembak. Karya panjenengan. Pelok 6. Pelok 6. Peloke piro kok 6 yo? Napa Mas? Lagune apa tuh, Mas? 6 RT iki mau lho. Panggonane katresnan. Panggodane katresnan. Iya. Terus sing nembang sinten langgame mengke? Kula kali uget-uget. Wah iya. Ayo kae Kak, kowe di Kowe mbut gawe. Rene ke dipatah karo Mas Kleng. Ya iki sing nonton dalange ora mung Mas Supar ya nonton lho. mriki niku Oh nggih. Mas Supar. Pakde Marwoto karo Nggih. Mas Gareng. Nggih. Mojo mriki niku piyayine piyai seni. Lho, Weh. nggih mulane kok ora kencing batu ya. Wiwit biyen pengrawit kathah. Napa? Mriki niku pengrawit kathah. Gudangi pengrawit. Nggih. Pengkalihipun dulu ada dalang ya almarhum Pak De Purwito. Oh, nggih nggih. Nggih, mriki niku pun gudang seni anu Mas Bayu mriki niku. Nggih. Nggih, Kowe le muni nggih banteri ngerti Pak Purwita almarhum po. Nggih. Oh nggih. Kula remen sanget ing uri-uri budaya nangga wayang mriki niku wis pendak taun nangga wayang terus alhamdulillah. Lah. Mas Dewi niku jane ora mudeng wayang ning seneng nangga wayang. Sing penting niku timbangane sing mudeng ora tau nanggap. Nggih, nggih. Tur sing Mudeng malah mung nyacati tok ora tau nanggap wis. Tur sing cetha ora tau berkuar-kuar susuk ngene-ngene ora sida. Nek Mas Dewi iki meneng wae ngerti-ngerti wayangan. Nggih. Oh. Niku gadah pabrik kain. Kain. Wah, untung Sritek nika. Ngoten lho Wah, Mas Dewi. alhamdulillah. Wah, ngeten dolar ngeten sampeyan ngerti. Ora ngerti kowe enak, aku ngerti wong aku ana buktine. Kowe ora ngerti kowe dolar ki apa ora ngerti kowe. Wes kowe trimakno kodratmu ki ya wis ngono. Aku dikenekke kowe ngono ki kok Pak Dwi ora ati. Ora wis tak suntik, ora usah dirasake aku. Oh, biyayane blater. Blater. Lostrum. Ket biyen kula sak kantor niku kali kula niku full setrum biyayane niku. Oh. Nggih, pun ate jabat bareng kali kula. Oh, nggih nggih. Nggih. Kowe ngopo ya kowe? Rene, uget-uget. Nggih. Lho, ana sinden kok nyingkirke sop iki. Oh, kocluk. Nggih, kula bawanane nggih. Nggih, Pak. Yo, monggo Mas. Nggih. Biyen aku ra wis kandha Kok kaya bawane wong Ngastina mau ya. Pas peranmu lho iki to. Oke sing niru aku tok ber. Aku malah kemekleh. Aku seneng karo Mas Kleng kok. Nggih. Mas Kleng nek ngasto ki full semangat. Semangat. Oh, ngono. Termasuk nutuki mburi wong nggih. Iya. Iya kuwi. Sepelane ngono kuwi. Der-derane ning kono. Tur ket cilik pasangan kula kalih Mas Bayu. Betul, betul. Wis kowe SD. kecilik pasanganmu sapa? Eh? Pasanganmu sapa?
Aku ora duwe pasangan. Wong ra entuk dolar kok golek pasangan. Ya wis. Si tampa sing ikhlas wae. Marang sira dowong manes eling ngojroning bebrayan Kak, digandeng kuwi. Ndeng, jak ning puskesmas kono. Iki petok pisanan biyen ning Gunung Kemukus Pak Maroto. Oh, sapa? Gang piro? Gang piro? Tenan aku. Lho semangat. Pas mayang ning kono petok cah iki bersama ini. Gunung Kemukus. Oh, cah kono, cah kono. ora kudu cakono. Lanjon. Dengan pengen ngertos tadi sejarahe. Nggih pancen petuke teng mriku. Lha kula ngunangi pake jajan mriku. Kae kok celuk jajan bakso, jajan mie. Terus sak menika dados wisata sing Oh, heeh. unggul wonten Sragen piye Iya, Mas. Sedenge ora dadi topo palu kuwi ning dalang-dalang enom. Panjenengan kena jajan ngawur. Oh, Kalau ora kan iso. dalang nem terus mampir jajan to. Ngawur. Petuk. Aja gawe wirang bisma to. Sesuk meneh nek rono ki aku dijak. Mas Gareng rasa melu ora di dolar melu. Dolar esuk nang kono ora dianggep. Yo, ora aku golek imbuhan wae. Lanjut. Kowe ngerti lho. Dan kowe ngerti. Ya, coba. Bapangkut dasar yati. Arep takon suarane ngelik urane karo Bang. Bapak. Ngono ya. Yo, Lah kok ngandake. nek ngandake nek kleru ki mesti harus digawe. Iya, walaupun menghormati sing gawe. Oh. Dasare yo dhuwur dadi aku yo rada ginjit. Omahe desa, Omahe desa. omahe desa, anake pengrawit. Eh, Ning cah iki kula cilik wis tak ramal. Apa? Bocah iki bakal esuk nek gedhe viral. Ngono lho tak ramal. tak kira diramal. SD pun melu kula, kelas 2 SD. Ku mang ramal. Tak ramal ya. Diramal dadi sinden apa diramal? Tak ramal sore gede. Oh, tak kira diramal kok bengi metu. Mira mau. 303. Panengan kan sak liyane mayang dadi dukun nih, Pak. Iya. Oh, mituwa. Niku. Lah ya kadang dalang biasane ngono kuwi. Nggih. Mergo gentur le Topo. topo poso. Gentur apa kirun? Ora. Guntur. Oh, guntur. Aduh, meneh wong plesetan reng. Lanjut. Nah, kowe. Kau timo. Iki acarane diskusi. Diskusi. Ora. Lah iya. Ajeng ditokne niku didiskokne sik riyen. Ya. Ditokne ngomongi. Rupeta kang nyrimpeti done masih rawong ayu Kusuma kentene. Ya, wah. Kabar iki kula tampi. Menapa, Kang? Mas Dwi Purwanto, Mas Baigor. Kabar kula tampi 2024 badhe nyawung BBR. Alhamdulillah. Amin. Dipedhongaken saged dados. Nggih, nggih, nggih. Nek BBR iki dapilih mriki Boyolali, Solo, Warjo kalih Klaten. Wah, niku wilayah panjenengan. Gandeng iki yo kene nek sing Klaten. Nggih. Oh, nggih. Kayak sing kok. Nego. Wis kan. Penekok, Kowe tak 100 sampe nyoblos Baigor ya. Oh, niku wilayah delek niku. Oh, Klaten kok. Ya. Ngon, kepol ngon. Ayo. Wong bejo ki ora kena dimereni. Wong rezeki niku sangkan paran. Kowe ngegong. Cek iki kowe ndemung, kowe ndemung. Moh.
Temu ora apa-apa. Moh kleru pisan pentel ki yoga sak menake kok. Ora apa-apa diantemi dirasakake. Kok diantemi lho karo entuk saweran kok. Apa-apa. Lanjut. Diantemi pisan nek entuk saweran 100. Oke lho, ora apa-apa. Diantemi pisan nambahke pindul kok 100 kok tombok. Ora masalah. Mbok aja salin slogo lan maneh citra ing janji Maneh aja citraksa janji. Citra ing janji. Kok ditraksa janji. Niki tak entunke kanggo dulurku Mas Uci lho. ya jebul teko kandheng marang priya liya Monggo langgame. Monggo ya. biyen aku ra wis kono jroning bebrayan kapah ing mangkono babasan pancepan tanpa ora patang dapat rinoso Lanjut Mas E. Bar iki bablas irama seger. Oke. Ano ya irama seger ya.
lanjut. Tak suwun marang slira. Yuk. Makasih. Matur nuwun. Nggih. Sip niki Jan. Sehat ya Mas, sehat ya. Masih sehat no. Selamat kagem Mas Mas Tengkleng iki ora tau duwe susah. Wah, yes mula jenenge Tengkleng selalu bergairah. Nggih. Apa hubungane Tengkleng? Tengkleng kowe mangan Tengkleng mesti bergairah. Iya nek ra kok over kolesterol. Lho yo aja golek sing standar. Ayo mulane kowe iki aja waton ngomong. Wonten sing ngersake jineman mari kangen. Kowe. Wala Yo Mbak Fahmi yo. mat-matan iki. Yo Mbak Fahmi. Mi, rene nyatet mi. Ayo ke sini. Kocol. Simbang lima ria. Pancasila. Jawa Tengah wis nyampeng bangun. Yo diaturke. Jineman mari kangen. Penyuwun saking Taiwan. Oke. Kamu di streaming kok ya. Oke. Ya. Oke, kula kencan kali sing gede. Sing gede dadi larase Genra Joni sing dulu Joni. Joni balik Wijo kok Joni. Lah kowe ngundang Joni ya. Jenenge Wijo ning tak undang Joni. Lentuk saweran iki. Iya. Terahing noto Oleh Ora. Oh, sak-sake wae. sing marai Kisruh yo. Ayo mulane kowe ora duwe rezeki. Karawa risang Tenang cuk. tenan ha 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 Goodness,
apa? Iki sing dek nang Medan tok jajake bakso entek 3 mangkok iki. Oh, iki sinden sing ngetekke omah ngetekke sawah ya iki. Oh. Lah luwe Pak De, bar tanggapan kan luwe. Ah iya. Lah urung Pak De, Dalam. mengke timbangane ceblok napa kula betakne mau. Iki tak paku untuk wetengku dadi ora mung tiba. Hati-hati. Wis sepuh ora iso diapusi. Yo ora iso. Ya wong iki bae wong ngapusi kok. Oh nggih ta. Lah aku iki ada sepira para ngapusi. Oh. Wah, lah aku ki bojoku nemele mati mergo tak apusi terus. Oh jujur ngono lho Pak Dewata. Awan dhisik. Nggih. Saiki parah. Saiki nemen. Iya Mbak Fami. Kene tak gawake kene. Apa? Aja Pak De. Tak kenekke lho. Lah kula kan kalih lirak-lirik. Liri sapa? Lirak-lirik. Jenengan kok granyak men kalih kula ta Pak De. Sinden ki diapusi yo angel. Lho kuwi tukang ngapusi kok. Mboten lho. Sing tukang kuwi Pak, aku kuwi. Yo padha. Wong telu kuwi sing alim aku tok. Ah iya. Sip. Aku ngelem kok. Dong apa to? Banter banget iki sip ngene kok. Surprise aku. Pak De. Biasane sing mriki mboten mireng iki kaya kaget. Ya Pak Mi, entek sik Pak Mi. Sik. Mas Deklek di kowe. Ucire pupuh, Mas. Arek di Ganggang dalan kok yamene turu walate gedhe lho. Oh, golek samperan jalono. Mas Lengleng. Saya ikut. Jare dijalukne. Iku yo sing Saya ikut andil. Ya lanjut. Entek sik. Lagi iki lho dalan diapusi yoga ya lagi iki lho. Ya Mbak. Sar karena kemai ngekududo loro-loro anake jalani jaman Matur nuwun. Aduh. Wis gawe legane Piyai Taiwan. Wah, jan luar biasa. Piyai Indonesia sing ten Taiwan. Nggih. Nggih. Mugi kagem jambe saya. Betul. Ya monggo. Iki mboten sangat dolar. Iku kok sinden kok ngepret men to. Salim. Kowe iki jane sinden apa Bang Titil? Lah iya, sapa-sapa kan nek ngarepe dolar jenenge banditil ya, Mas. Oh. Nah, niku Pak De dieling-eling. Ya wis istilah dhewe to. Lah nggih. Sapa-sapa nek ngarepe dolar iki jenenge Banditil. Khusus iki mau. wong kae mau. Ora konsekuen tenan. Kae Mas Bayu ngendika sapa-sapa sing ngarepe dolar ki Bang Titil. Ora aku mung khusus iki mau. Ora kowe suwi. Kategorine beda. Apa nih? Kategori.
Ngerti kata. Yo, wawane sing ngersake langgam apa mau Andum Basuki? Heeh, Mbak Rizky. Ayo. Anu Mas, takonono sedulurmu lanang masuk parke ngersake lagu apa ke mau ketoke gebelet lagu e. Nggih, kok diaturi to. Oh ya engko panjenengane sing nembang. Ya nduk rene nduk. Ya, betul. Nek Nggih. istilah dhisik jenenge konkurus. Konkursi apa? Lomba karo Mas Tengkleng mau karo Mas Nek kuwi Supar. modele seniman ditonton seniman mesti suguhane ya kon nembang. Nggih no. Makanya diaturke sik Monggo, Mbak. Andum Basuki. Pilih Andum Basuki timbang Andum Dolar ya, Pakde. Lu ndak kaya Bang Titil, Pakde. Nek ya anggur andum dolar. Mami bawa mboten Pak Bayu. Boleh. Ayo, waktune jek enek kok. Santai wae. Iki wis diparingi kelonggaran. Ya, Nduk. Bawane apa ta? Mas Kumambang. Mas Kumambang. Nggih. Nano. Ya. Nggih. Nggih, yo. Elah. Nanina. Ora es krim. Ya, Nduk. Senengane anake. Kembang kumambang mas paku Sumpah cilian. Kembang-kembang waspa kumijil. Iki bawa lawas Mau ya. dibenake, Iki direvisi karo panjenengane. Kembang-kembang. Ora kumbang-kumbang. Iya. Kembang-kembang. Kembang-kembang Kembang-kembang kowe iki mau artikulasimu kurang cetha. Iki kula cekake mulai. Ah, cethake. Terus kula kirimke nggo Mas Pur Cepu yang masih monitor. Oke. Trimo pandeming mati. Lah niku nrimo gak Parwoto kemprok. Ngopo? Apa naga kok suarane berkukuk lho. gareng kok diceluk pret. Aja, kowe aja fitnah kowe. Fitnah apa? Kowe atimu srek mergo aku entuk Ora, sampeyan. aku ora itu dolar aku apa tibane mbok entuti ngene iki. Ono jenengku garek diundang prek. Jare Jagene raman ning ngono. Kaya cedak jumbleng. ayo pas ta dari wong rupamu kaya safety tank dadi. Ajake diden mau ora rata nadane ra rata diden aja. Kowe mek ora tok tilingke nek tok rasake ketengan suarane iki poliponik. Telelulu. Yo. Timbang anda domo lara. Wong edian. Kowe tau ngerti dalan kok keprang oleh buri lagi. Ya karo ngolet ta ya. Oleh ora ana rumuse dalange selope anyar. Anyar. Kok kene mati ta, Pak De? Ayo. Aja mirang-mirangke. Anyar kuwi ora le tuku. Lha piye? Ben numbuke Mas Dwi. Mula dijoli wayang mang. Oh iya ta. Iya, Mbak. Biyen sapa sing Thank you.
Lanjut. Matur sembah nuwun wis diatur iki. Nuwun, Mbak. Barang tembang-tembang lawas iku dirungokake kese nyamleng. Nggih. Wong riyen niku piyayi riyen niku nek ngripta lagu niku direwangi prihatin. Nggih. Tapa prihatin. Nggih. Tur dasare adane niku sok anu Mas Gareng. Pripun? Lagu niku nemahi nyang awake dhewe. Nah, biasane ngoten, anu riwayate dhewe ya iso utawa Krungu cerita saka kanca terus digaweke. Nah, niku ya iso. Kaya dalenge Tengkleng mau lagune kan gratis, ora jomblo to, Dik. iya. Ora duwe. Lagune sing booming apa judule? Timbang ana katresnanku. Timbang ana katresnan kuwi mergo dheweke ora diimbangi. Seneng karo wedokan. Bahasa kok wedokan. Seneng karo wong wedok ki. Kowe nek muni wedokan tegese kowe ngino harkat martabate. Bukan ngino. Lah kowe muni nek wedokan ki kewat. Ora wedokan ki gandeng kuwi wong sing disenengi iki akeh jamak. Mula akhirane an. Ya ora mesti ya wong wedok pirang-pirang wong wedokan ki konotasine beda. Lah ku mosok Mas Tengkleng kok seneng karo kewan ki ora mungkin. Kok meneh ki malah kowe ngarani ngono kowe. Saya jero kuwi peluputamu. 303. Iya. Mas Gareng, ngaturi Mas Supar nggih. Nggih, Mas Supar. mriki. Iki ampun nganti kalah kali Mas Tengkleng. Mriki Mas Tengkleng. Iki. Oh, mriki. Dalange mau wawan, dalange mau wawan. Oh. Jebul kae. Wis rada suwe. Seru. Terus dalu Mas Supar. Terdalu di Mas Bayu. Wah, kula siang kula nyimak dateng storine kanca-kanca benyaling astel luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun di Mas Bayu pun ampili gamelan sang wayang sae. Nggih. Kula mayang saawan ya mongso angler niki lho. Dadi gamelane sae. Nggih. Badan Dek Bayu kula tukoke gamelan niku sing Nggih, panjenengan ditilari gamelan kali Mas Gareng. Lah nggih. Mas Gareng. Oh. Niki Mas Gareng niku sampun pun lino penate kalih kula kanten Nggih. Kalimantan kula ru. Nggih, riyen. Pirang taun dangu. Wah. Balik papan nggih. Nggih. Neh peteng banget nggih. Apa? Balik papan iki. Kuwi jeneng kok ora kok ning balik papan. Oh. Monggo Mas, badhe Nika kalih nyuwun pangestu kalih Pak Di Marwoto. Matur nuwun saged wan wonten ing Nagosari wonten Nggih. Mojo saged pinanggih Nggih. kalian para kadang-kadang ing Nagosari. napa Mas lagune? Niki mawon Mas Dibayu pun pelok-pelok niku diwaten slendro sama. Slendro saka monggo saged. Nggih kula tak ura-ura mawon nggih. Oh nggih, ura-ura. Ura-ura. Ro benek no Kuwi
Kok uri-uri kok ngono. Nggih, kalian Pak De Marwoto kalian Mas Garing Subagio saking Semarang. Nggih. Maka Sinom Grandel nggih. Sinom Grandel. Jon, Sinom Grandel, Jon. Memanismu angu jiwa Hebat. agawe citinggale Mbak Suci ayo rene. Engko bareng iki kula suwune langgame anemen Sri Uning. Nggih. Ya didu mati. Kangen aku wis ora krungu suarane Mas Sapar ki. Pak Supar kok Sapar. Oh, ayo Pak Supar ki lahire Sapar. kula niku kan Superman. Bah ki lho, manusia super, Superman. Suparman. Suparman wong ning jero aku maneh. Yo. Kira-kira apa kang Naeno. najo Wah, yang dalang to dia. Ya biasa wae. Kok gelan-gelani. Lah dalang ya. Nggih, nggih, nggih. Nek kula iso kaya ngeten niku prestasi nek dalang yo. Ayo kaya ngono. Ayo, wong. dalang dagelan nggih benten. Wah, Nggih. iki mau sing tak gatekke iki omong Bayu le omong sithik nek tak gatekke iki. Apa? Superman karo Superman iki bedane apa tak gatekke tenan. Memang kula nggih julukanipun nggih dalang Superman. Lah nggih, nek ngaten bentene Superman karo Superman. Wis ora ana digenahke ta aku. Tak genake. Yang Superman kuwi ning jaba, yang Pak Superman kuwi ning jero. Mbuh, mbuh. Kathoke to kuwi. Malah digenahke. Kabeh do ngerti kok niku. Lanjut. Pomo munduta suci. Nggih, Bu. Boten ana. Niku napa? Padha wulune. Sing penting improvisasi begitu melihat situasi langsung cek ora rukmi ning judi. Niku termasuk nilainya 4. Piye to ngelem. Oh, 4 nek nggon mahasiswa ya dhuwur ya. IP-ne wis 4. Mudeng ra? Iki ra mudeng IP, ra mudeng IP, Pak. Ora mudeng. IP ku 5 kok. Ngerti niku. Lah pripun, Pak? Wong IP-ne men di pangan dhewe. Ya. Ora. 4 ki wis kumlot e. Aku 5. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak Wah, diminirke. perahu Norano lumampah tanpa walah neng madyane jolo niti Dalan paling gratis sak donya ya iki. Wong eblek dienggo sendelan yo ditarik iki piye? napa pun pas Pak De eblek nggo sendenan. Eblek iki nggo turu wayang kene, bubuk kene. Padake cacing Iki sore mau lho. Tanpa bisa menghargai seni budaya kita sendiri. Wes ora menggarke aku arep tiba ku lho. Lah ngene kaya ngono kok tak nggo sender. Lho kok Padha-padha ngono kowe nengen to sender suci. Ah. Ragi sini luwih oke. Ora ngrusak budayane dhewe. Enggak. tutup deh temai sampean. Cukup. Dimas Bayu ngaten nggih. Sri Uning dilambang anu sak ramban mengke tabrake teng Gubuk Kasmara. Oh nggih, siap. Nggih. Dadi Sri Uning sak ramban langsung Nggih. gebuk
Gubuk Asmara. Kuwi Sirguning Petuk Wiratmaya ning Gubuk Asmara. Oke. Gareng petuk sapi ya ning gubuk asmara. Gubuk cerita. Gubuk Asmara. Yo. Temah gunjing angin jengking pagulingan. Yo, tayubke gak gerak cara Lamongan ngono. Apa Bojonegoro ya kana? Apa? Ayo. Apa Gonggolino? Oh, ngoten nggih saged. Panjenengan beksa nggih. Piye Mas Gareng? Elok ta? Oh, diatur ya. Yo yo, Gonggolino ben diwesani karo Mas Supar. Karo Mas. Dalang sing joget mumpuni perkara bajudan seragen. Namun panjenengan itu jenengan bika YouTube itu. Nggih. Iya betul-betul. Suparmin niku Walah, walah. Wis apa neh. Maka yo. Gonggolino. Halo. Kancane Mas Gareng. Yo jahe mangke. Yo. Oh.
Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Sampun ngaturaken kowe Pak Dewa. Nembang Pak Supar, Mbak Suci lah. Sing ngendang Marto Ledeng apik. Ya ngerti nang Marto Ledeng. Apa? Sepuh kali Marto Ledeng. Marto Ledeng itu riyen pengendang Nggih, leres. Ya itu. Kondangnya luar biasa nih. Wah, jaman. Tur tregel. Oke. Iki yo tregel lho iki. Tregel ada sak botol tregel. Piye? Sak botol itu tregel. Iya, lalu tungkak. Iya, Mbak Dita ya kene, Mbak Dita. Ya. Ayo ta. Nah, Bocah ya kira nembang kok ngantuk. pelak. Nggih. Ngalor ngidul ngetan bali kulon rono rene gawa penumpange aja nyelebung becak alon wae karinge pisan Kas, ayo ibu-ibu siap numpak sepur trutho. Ayo. Bangun esuk. Ayo, ayo. Aku ini lahir saka ibu ya. Iya. Ya, ayo sik. Yo siap ke sik. Siap ke sik. Kira lagu lawas. Wah, Fahmi. Wah, iki lebon. Pon yo. Numpak sepur trutho. Nganti wayah sore durung aduh lae yo tak ketak kuntok Iya. Urung lahir. Iya. Jadi wah, nek yo pira-pira tegese. Nggih no. Ah. Ya dudah mutiara kepedhum. Nggih. Nggih. Mula kuwi lagu selawas banget ya sik. Oh, Nggih. kuwi sepur kluthuk ora ngerti. Nah. Sepur kluthuk ki urung ngaji stasiun mandek mune Nggih. saben bakul dilereni neng telepan neng. Dadi nek jajan mangan dadi suwe-suwe medun sepur awak pegel Duit Oh. duit entek. Saiki kan Nguk jeng. pupuk. Nah, Saiki nggih. kan kereta apine wis cepet sik. Jendelane dibuka nganggo kayu kok buka cek. Ku nek ngono grunjal sithik ku Medun. menjepret. Jiglone. Tenan ki penumpang diumpati penumpang ya kuwi. Nggih. Tur ora ana lampune nganggo lilin nek menyang bengi. Yo tembang kangen. Maka, yo jalur iki buka celuk Mbak Dita. Maka, yo. Wayah wengi udan krimet nyawa suwes banyu kang tumetes dadi saksenaken wong sing katresnani tekon Yo.
Oh, bablas sira mau jaranan. Nggih, jaranan. Matur nuwun. Nggih, terima kasih. Malik Sindro. Nggih, nggih, nggih. Yo. Monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ayo yo. Pak Dewata Mas Gareng sawetawis satur panglipur mesti kana lepat nyuwun gungi samudra pangaksami. Pak Dewata paring dawuh napa? Nggih, pokoke sing penting mugi-mugi gaya burung ning piyai mriki tetep dipupuk supados
tansah ngrembaka dipun tularaken putra wayah ing mangkinipun. Amin, Mas Gareng. Kagem Pak Dwi mugi kang badhe kinayuh saged kaleksanan. Amin. Derek ndedonga, Pak. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Mas Gareng sampai ketemu. Pak Dewoto ngantos pinanggih malih. Siap. Sehat terus, Amin. barokah. Amin. Mulya sak turun-turunipun. Amin. Sehat tur waras. Amin, amin, amin Pak De. Kaya diembel-embeli waras. Nggih. Sebab sakniki akeh Wong wong sehat sehat ning ning ora waras. Leres. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Yo, tutuk kelanku.